sajroning atiku nalika sliramu ingkang sampun pikantuk sampun kula aturi ingkang jumeneng apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa kasuwun rino lan wengi kaya mangkono diajeng donono tak enteni sak pucuking tresna balong mangka bebasane mong katon katon sliramu wae kaya mangkono diajak bersama Surya Aji Budaya. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak enteni sak pucuking tresna balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae sesarengan kalian Surya Aji Budaya.
Mirata kuning suminar Suryawan Cisore ing terminal Blitar kaya-kaya nguntapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi gremata piyak dalan wis sarapan baru laku alon-alon kumbrengenge swara mesin saya keprungu bentar ngajak rerikatan ing pundakku kowe senden ates titis rasaning tias ing sadalan-dalan aku amung ngalus-alus rambutmu alasan paraten kumitir sine lakonku lan kowe angete rasa tresnamu saya krasa nalika tak aras pikirmu kalam batin iki anane tansah temu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir hati tak bisa tentrem kaya tak bisa ngucati saben wancing tansah anggodo ati haranging aku wedi bloko pungkasane tamahan loro tresno anajan ado yen katulku haranging cakep sajroning atiku konku nandang tresno iki wis tinodran satreping lampahe ula sawasapa kendut dateng omah hatiku wis kepelot saipo bungah rasaku lamun bisa jejagatan sliramu anajan ado yen katelu haranging cakep sajroning atiku konku nandang tresno iki wis tinodran satreping lampahe ula sawasapa ngendut anandang omah hatiku wis kepelot saipo bunga rasaku lamun bisa jejagatan sliramu Sarip tambak yoso Bapak Nanang Holo Nggih, sing durung kenal-kenalno. Yo, Mas musuke klening-klening titik ngono. Sarep tambasa. Sing durung kenal-kenalno. Sing durung tepung-tepungno. Hanya menghitung hari. Hanya menghitung hari. Tanggal 24. Siapa dia
Mas Hadi Sreng, adike Bapak Carik Gampeng. Bapak Mukilan Besole, Pak Dokar, Mbah Sari, Mbah Lurah Sugeng Dalu, Mbah Lurah Riyen Pitu. Niki sing ngarepe meteng tuwek ya uwo kae kaya ngene. Pak Slamet ngomendina awar aku. Sing meteng tuwek akeh Pak Slamet. Bapak Sandro bulane 5. Bapak Mukilan bulane 6. Pak Pri bulane 6. Mbah Iyut Jaten. Wisa anak-anake kabeh digawa rene iki mang. Bulane ya 6. Bapak Trimo Dawung Sugeng Dalu. Mbak Ros Sorbrak sing paling ayu dhewe Mbak Ros. Sto tenang Mbak Ros, aku mung ngene meneng ae. Wonten niku niki Pak Slamet ya arep ora mulih. Sing meteng tuwek akeh, mengke sing didik Mas Budi ana Senek karo Bapak Kesit. Wonten niku. Sarep nuwun pamit. Nggih semono niku wonten titipan